Mas, Mas, Piye? paket. Tak kei rong barang. Apa wi? Iki lho, lemari mainan ya ta. Ukurane 90, dhuwure 180. Sing siji iki kena mbungki ada piala apa sembarang tas-tas biasan pokoke estetik pokoke. Sing keloro tak kei backdrop TV. Lah iku seneng lampune, karo iki ning lampune sijine pedhot, sombene dikirim tak ganti. Lah rong barang wi tak kei rego 5.300.000. Ya kok murah to, Mas? Bakul kene iki yo murah-murahan ae. Tapi engko gene gratis ongkire engko. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta. Wis gratis ongkir wi? Iya, takon cara pesene, Bro. Yo iya piye? Gak roh to? Pesene iki ning bio profil ning nomorku kali didudul ae wis terhubung karo aku. Lho barang iki.